gawe semu kang mawaras karya sengsem kang tumingal Waduh, Rama Penemban, andamel kejo traosing manah kula, mboten cecala saderengipun rawuh paduka Rama Penemban Begawan Wisrawa wonten Projeng Lokapala. Nggih, anak kulanang wong bagus, sayektine tanpa paliwara praptaningipun bapa, kejaba saka kapangku marang sira kaki apa dene para nayaka praja. Karana wis sametara suwepun bapa ora rawuh mrene kaki. Nggih. Sewu lepat ingkang putra tadah wadana kapara sawetawis kula mboten sumuyut wonten ing ngarsa paduka ing pertapan jeder penyu Penemban ora dadi boyong apa kula karana pun bapa sumurup lamun to pancen abot sesanggemaning ngasta pusara praja mung sethithik wektu ingkang bisa sira tanjakake kanggo kabutuhaning kulawarga kaki kula nuwun inggih. Tetela sengaja praptaning pun bapa ing dina pasewakan agung ing pangangkah pun bapa kepengin nyumurupi ageng lan agunging keprabonmu. Ageng tegese gedhedhing panguwasa wondene agung iku luhuring wibawa. Tetela loro-lorone wis kecakup kabeh katandha semene akeh para nayaka kang padha seba kabeh padha sumuyut marang pangreng anak Prabu Danapati. Penemban sedaya kala wau namung saking pangestu paduka bapa Begawan kaki Prabu iya ya mung sakwise mengkono nggih supaya lestari nggon muju meneng ratu mbau Dendha Nyakrawati sayektine tindak napa ingkang dadi dawuhipun bapa Nalendramana kudu ulah puja lan ulah praja ulah puja iku ngasah batin seranane tekun pangidepe marang Hyang Mahanasa nindakake dawing Hyang Manon mawas diri aja nganti kendhat tapa brata mula uga kuna sinebut nindakake darmaning satriya pinandhita tegese satriya ingkang lagi nindakake kapandhitane wondene ulah praja iku mengku werdi nindakake darmaning kasatriyan mungguing ratu aja nganti ninggal berbudi bawaleksana manggon garis sing adil lan bener kanthi srana hukum lan ganjar. Hukum lan ganjar mau kudu sak traju lan sak laras, berbudi lirih seneng geganjar marang sapa wae. Wondene bawaleksana tegese tansah netepi marang pangandikanira. Inggih, ngaturaken genging panuwun ingkang tanpa upami Penemban. Wondene adil lan bener iku loro-lorone ngatunggal ingkang mara misah. Mungguing pernatan bebener tumraping tumindak. Adile mungguing pernatan benere mungguing tumindak mekaten Penemban iya jagating pernatan ingkang sarwa adil ya kudu sinartan tindak tanduk ing nayaka negara padha ngugemana bebener kang sejati nanging kosok baline yen nglejah babakan bebener lan luput ya kudu ingkang nganggo dasar adil inggih ngaturaken penuwun Penemban banjur piranti hukum lan ganjar ingkang sak traju lan sak laras mau kudu ditindakake adhedhasar sama beda dana denda ingkang tegese aja pilih kasih nadyan to liyan bebrayan yen to tetela ketitik lelabuhane tumrap nusa bangsa lan negara ya kudu mbok paringi ganjaran ingkang sak timbang kelawan dharma bektine nanging kosok baline senajan to sanak kadang sentana utawa garwa putra yen to kebukten rak angger-anggering bebrayan agung aja nganggo wigih ringa-ringa kudu mbok patrapi pidana ingkang sak bobot kelawan keluputane aja nganti ana kedadian yen wong liya kang luput mbok ilangi nyawane nanging bareng kulawargamu dhewe kang luput mbok tutup-tutupi inggih mekaten Penemban mangkono nggih Danapati nanging tumrap sira kaki Prabu sun waspadakake kabeh syarat-syarat ingkang tak dawuhake mau kaya wis kecakup mula ora jenemokal lamun to tekaku ing dina iki tetep
mangayu bagya kelawan hateke Danapati anggonira Mengku Praja ya nggih. Ngaturaken panuwun Premban. Sabanjuripun bapa melu bungah, melu bombong. Dene-dina iki jeneng para kulup sinengkuyung dening pangembating praja anggonira nyepeng song-song makuthaning negari. Lan mindah kaya ngapa bombonging penggaling pun bapa yen to saiki nyumurupi sira jumeneng Ratu Binathara dasare wis palakrama. Mula kaki banjur besok kapan selak kepengin lan kumaceli rasaku momong mantu ngemban putu kula Rama. Waleh-waleh menapa kudangan paduka sampun badhe kasembadan. Lire kepiye? Ih, estunipun persajan kemawon Rama. Mbok menawi andura dasih kepareng paduka Rama rawuh wonten ing negari Lokapala. Dinten mangke kula sampun sayek sahabibraya kepengin mungkasi muda tumaruna kula kepengin nambut silaning pramoda. Lumaing Bantala Kurpingakasa mboten wonten ingkang dados woting manah kula namung kejawi sekaring kedaton ngalengkat majanipun Praman Prabu Sumali Yayi Dewi Sukeksi. Najan kedah mupuh sayembara perang ingkang dipun gelar dening Arya Jambu Mangli saha punagi wedari ngaji sastra Jendra Hayuningrat, kula mboten badhe mundur. Mila dinten mangke persajan kula badhe nyuwun pangestu, kula badhe bidal mupu sayembara dhateng negari Ngalengka. Yatlangening kalangiwan aglar pandamun carah dinolir kegonang surem sara tetan padang jagat wasisaning Bathara wayah Bathara jagat ana bebasan anak polah bapa kepradah nggir prayogane aja sira dhewe ingkang budal marang Alengka nanging babakan iki cukup pun bapa wae ingkang bakal mratitisake awit saru yen to nganti dinulu ing atase jeneng sira iku isih Darbi Sudarma kena ngapa nglamar putri teka dadak kudu disalirani pribadi. Premban ibala ing jagat menawi Kanjeng Rama ingkang mupuh sayembara perang sinengguh menawi Danapati menika wanudya pepinjungan terutama malih tumrap Kanjeng Rama taksih kadahayan sanesipun ingkang langkung wigatos katimbang mudi kabagyaning putra Danapati. Menawa bab kridaning Dedya Jambu Mangli pun bapa percaya marang kadigdayanira nanging apa Kaki Prabu rumangsa gaduk marang babaring ngaji sastra Jendra Hayuningrat mongko iku uga klebu punagining Dewi Sukeksi. Rama nadyan ngaji sastra Jendra menika ngelmu kasepuhan ingkang lembut ngungkuli toya Danapati mboten badhe mundur sedaya menika wau badhe kula cobi ngiras pantes ndadar ketrimaning gesang kula lan badhe kula cobi sedaya piwucal paduka Rama Premban dhateng kula. Danapati sira iku Ratu Gung Binathara. Petungen to. Petungen sing genep. Petungen tuna miwah bebathine. Apa meneh sastra Jendra iku kegolong ngaji pangruwatan luput pisan kena pisan. Tegese yen pernah nggonmu matrapake bakal maweh daya pangruwatan sing ngala dadi becik ingkang lali banjur dadi eling. Ingkang rumangsa dosa nuli mertobat kuwi yen titis nggone napakake nanging yen to nganti tuna dungkap nggonmu nandukake aji sastra Jendra ingkang dasare suci mau menawa nganti kecampuran milik anggendong lali dudu daya pangruwatan ingkang teka nanging malah ndeder winih angkara murka ingkang wekasane awoh siku dendaning Hyang Agung. Ora wurunga bakal ngrusak jagat iki Danapati. Mula kang saka iku kulup aja sira
sangga enteng babakan Aji Sastra Jendra Hayuningrat. Babare ngaji sastra Jendra iki mengko ora mung mligi babakan palakramamu, nanging bakal dadi tengara goreh lan tentreming bebrayan agung Danawati. Sikra kang pala tumingal prang campo samya medali leret adet wileting kodo Daiwanggung manguncang nidi Rawa Penemban pancenipun kula dereng saged nampi dawuh paduka nyuwun pangapunten nanging jalaran kula ngrumaosi bilih kula menika putra paduka namung pemanggih kula patrap lan botenipun Aji Sastra Jendra menika mekaten namung gumantung ingkang nindakaken sinten kemawon sauger taksih nama titah menika mesti sinandhangan leres lepat awon lan sae kalian malih ingkang nami apes murka tuwin lali menika sampun dados sandanganing titah ing Madyapada mboten peduli menika nem utawi sepuh nang labet kula wangsuli malih kula ngrumaosi tinitah wonten ing jagat menika dados putra paduka putra kala wau kedah mituhu dhateng Dawing Sudarma. Kula nuwun inggih sumangga Kanjeng Rama. Babakan menika sawetahipun kula borongaken ngasta paduka Bapa Penemban. Iya kula ora liwat pun bapa ingkang bakal budal marang negara Ngalengka Diraja. Kejaba saka iku Danapati pun bapa iki jejering Brahmana aja nganti jagat mengko kobar aja nganti jagat mengko keteman papa cintraka mula jeneng ingsun bae ingkang tetep budal marang Ngalengka Diraja mupuh sayembarane Dewi Sukeksi ngelingi sepisan Yayi Prabu Sumaliku sedulurku tunggal guru saka pangrasaku mbok menawa kena rinembuk murih prayogane mekaten kepareng paduka Rama Penemban ing mekaten namung sumangga kepareng paduka sembah kula ingkang nderekaken jengkar paduka Penemban Danapati kula wonten pangandika ngadhawuh Penemban anakku nggih anakku wong bagus sayektinipun bapa rumangsa bombong lamun pun bapa bisa nyuwargakake anakku lanang inggih Penemban kula namung nyuwun dumateng pangwasing dat ingkang murweng dat mugi-mugi saged jaya satemah rawuh paduka Rama Penemban benjing wonten garing Lokapala saged amboyong yayi sekaring kedaton Ngalengka
Mangsa sumembah nenggih menika ta warnane. Punggawing loka pala didya goh muka. Sumbut kelawan dedapurane. Sekti Mahambara jayeng palagan tinatah mendat jinara menter sinuduk putung tinumbak bengkong. Tupipini jimangayun guragapan tambuh-tambuh sotaning galih dadya mangkono panglucitane. Yaksa kara rupane sedeng Pandhawa tata gati wisaya Indriyaksa sara maruta kawana bana margana Lana namit pasang Kalimantabe sinabeto ing iliduni Parangamici pasebanipun ingkang abdi kula pun goh muka menapa saking agenging dedosan ingkang kula sandhang sinuwun. Aja kleru panampa goh muka. Dina iki Sundawi memanuki jengkari Kanjeng Rama Penemban Begawan Wisrawa prapting negara Ngalengka. Aja nganti tindake Kanjeng Rama Penemban kecocok ing carang kasandunging rata kabentusing tawang. Lan inggih ngestaken dawuh paduka Kanjeng Sinuwun. Yen cedhak dahana, yen adoh cedhak ana, aja nganti kamitekan nggone Kanjeng Rama bakal ngleboni sayembara perang lan medharake aji sastra Jendra Hayuning lan inggih ngestaken dawuh. Kalilan bidal benjang menapa? Ora ketang colok lintang sambung obor rambatan pundak budhalo dina iki uga goh muka. Wasisaning Bathara wayah Bathara jagat. Rama Penemban, kula wonten pangendika ing ngadhawuh nggih. Lega raos sing manah kula. Namung prene nyatanipun jengkaripun Kanjeng Rama Penemban Begawan Wisrawa prapting negari Ngalengka. Najan sampun kula awat-awati kanthi lampahipun dedya kala goh muka nanging menapa awonipun menawi kula paduka Rama Penemban mahas ing asepi memintos nugraning Jawata. Inggih nggih. Kula tansah nayogyani lan kula pitados dhateng kawicaksananipun ingkang Rama Sang Penemban Wisrawa. Banendra kula wonten dawuh. Mepak wadya sak cukupe. Nderekake jengkari nganti sak jabaning rangkah. Nun ngestaken dawuh. Parangamit madal pasilan.
Leren dhisik, Nduk. Iya, Mak. Sumuke rumangsaku tak jokke iki meneses kok malah sumuk. Beda karo nek jumuah kliwonan kae ya, Nok. Iya. Aku ki kelingan biyen tau nyangik nderekake pepundhenku suwargi panjenengane Bapak Profesor Dr. Umar Khayyam ana kene mbiyen. Yes kene iki nggone. Biyen ki kok nek sampak kok gonge ora rusak. Lah iki karepku tak baleni meneh wong nek pas malam Jumat kliwonan ki nek ana rada njero kono ke mbuh. Sapa pengrawite, sapa dalange ki anggere sampak kok mesti bubrah.